Biro lu, cepetan sih. Tak awam bisan kak. Kata, rai ku bisan. Eh, apa impian? Kita nak coverage coy. Wah, buat bit. Iki apa? Wireless ya. Pokoknya dibuka ya. Yang blur yang. Fokus no. Cuma dan medan ya. Coy kabeh. Sing 30 rulo oleh iki bit. Kata bit. Oh, oleh iki ya. Sesuai. Ya apa yang baik? Temper glass. Mana yang ada temper glass? Ini apa? Oh, tisu. Oleh casing bit. Kabel cas 68. Apa tuh cas ya? Iki fitur paling api. Ya apa ya? Apa juga gitu? Sama nuang. Wes, kita.
sorry pit 25683 King Phoenix. Picu. Jurip na yo. Jurip na yo, Bang. Spite. Iya. Temper glasnya lebih sono, Cuk. Dek ngekei mangan ya, Cuk. Tobel. Iya. Nyedok kene wis mari. Cedok nang ape saiki. Indonesia lewati kartu SIM ku ae. Apik cuk layar cuk. 20 Hz. Tak konekno sik yo. Hotspotku. Lumayan sinyal itu. Ganteng guys. Aku yo gak sido tuku sing iki soal nganu pi apa sing 05G soalnya kayak kok iki napa iki kowe gak jamur deh. Esok ki yo iki ya, Bit. Iya, oke. XOS TU ini dhewe. Itu beto. Wah, lagi iki aku nyoba tuku Infinix. Oh iki kamera iki. Lumayan ake yo kamerane yo. Cakep ci. Duh kok ono flash sih? Teko getarane sih. Duduk api murah sih. Taran tombol kembali. Purni ya, pih. Oh, ML-nya kurang keinstall sih. Gambar joy biasa kok sing Vivo pasti kok langsung ono iki PUBG. Soalnya sponsor ya. Lagi orang langsung ngomong ML. Wis. Ternyata kau ngomong ML. Mari bet. Sekian unboxing King Phoenix Note 30 Pro. Mantap. Oh, review apa ini gurung? Oke. Speakernya JBL, toko JBL iki sound-e apik. Iki 108 megapiksel. Terus iki kamera apa tambahane loro. Siji depth sijine apa wide. Tombol-tombol iki fingerprint kok nang kene. Bahane apik juk sound itu. Ini seri power ini. Iya iki fingerprint volume biasa. Nah kene ono apa? Phone jack. Ini kabel type C biasa, nomi kono speaker rimane. Sing kiri kayak kartu SIM. Apik cok iki ne. Apa to lumayan apa to? Wes. Wes mari apik. Top. Sekian guys dari saya. Makasih. Wes. Ramonit.